Bu, Apa dijak makan saiki paling? yo aku lali Bu. Nek awan iki Pak Mandur nganakno pertemuan nang omahe. Kowe tak jak Bu. Tiwasan aku wis seneng omongmu rapi mau jak tuku sandal karo arek lampi. Nggih Pak Mandur kuwi urusane wong lanang apa? Apa aku mau jak? Boleh Pak Mandur iki sing wedok padha ngejak Bu, ben ketok akrab ngono lho. Ya wis aku tak persiapan sik Bu. Tidak itu mangkat re. Pertemuan nopo? Halo. Piye? Acara pertemuannya nanggone Pak Mandur gak sedawan iki. Lah apa? Nggo bengi. Aduh. Tiwasus kadung tak gembesi. Ya wis. Bu, acara pertemuannya nanggone Pak Mandur sidane ditunda. Nggo bengi. Ayo mangkat kok klambi saiki. Loh, bane kok gembes, Bu? Ya naik gembes ditambah nangin nang bengkel kono, Pak. Tapi bengkelnya ada, Ibu. Terus iki panas sih. Masih sok wae no piye? Saiki, Pak. Apa sesuk wae, Bu? Panas kok, Bu? Pak, ayo makan saiki. Kilo Pak, montore wis siap. Perintah pompo barangi kondi no lho, Bu. Ndok nyileh parmen ya, Pak. Kok nanti karepan kok ora kena disemayani. Saya.